kudune nek iso imbang Mas. Imbang antarane apa lan apa? Imbang antarane kebutuhane donya karo kebutuhane akhirat. Nek kebutuhan donya mau iso sukses mergo iso nyambut gawe. Iya. Lah sing akhirat, Akhirat yo kudune yo disregepi ibadahe. ibadah, Iya, ibadahe. ibadah apa itu? Yo ibadah yo contone kaya sembahyang, Sembahyang, yo terus poso, poso, ngaji. ngaji. Nah, kaya kowe iki apa yo tau ngaji? Menyek Dik, yo ngaji lulusan pondok. Wih, pondok ta buyut. Duda salah. Adu-adu lah apa? Pondok kajen. Nah, Pondok ndi? mondok Ibrandang. Kuwi bakulan kok munyuk. Mondok ya takok ya pondok ya mondok lumrah ya mondok Iku ibuke lho. Ngaji. ngaji. Kowe berarti yo tau ngaji. Ya tahu. Ngajimu ning ndi Putrit? Ning ndi? Ning kuburan. Ono ngaji nek nang kuburan kuwi. Ya umume ngaji gak ya ning langgar utawa masjid. Oh, berarti kowe tahu nyekel Quran, ya tahu nyekel yo maca-maca huruf Arab niku. Ya tahu no. Oh, alah. Berarti kowe ya cara Quran yo ngerti. Ngerti. Huruf-hurufnya yo ngerti. Huruf Quran, huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah ya. Nah, Kuwi yo iso ngajeni. ya iso ngajeni huruf hijaiyah itu sebagai huruf dasar kita untuk belajar mendalami kitab suci Al-Qur'an. Ngono. Ora mudeng aku. Contohnya kaya alif fathah, alif kasroh, I alif doma, unine, A I U. karepe artine. Aku iki urip. Wih, kowe kok ngerti kono barang. Yo ngaji lho, ngaji dua lho iki lho. Lah tak kira sirahe cilik kok jebule utake yo meletek lho. Ayo dek iki pas ono politik. Ana utake politik. Lah kok Maksudnya iki kok lincah limpat ngono lho. lho, kabeh iku mergo sinau to, Mas. Berarti mang alif fathah, A alif kasroh, I alif doma, U unine, A I U. artine Mas. Aku iki urip Tamangka wong urip kuwi kudu golek. demenan. Ya aku nak ngene gak seneng aku. Atek seneng apa? Di tonton para sepuh bini sepuh. Lho, Oh, yai. Kok iso ben iku demenan tidak saru to Mas? sing muni demenan saru kok. Aku pikirane iku terasa negatif. Kok negatif thinking traveling iki. Maksudnya demenan ki apa? Demenan iku mau wedi ya, Mas. Lho, demenan ki nek wong ndak yo seneng-senengan lanang wadon. Wah, iku lak kuwe. Demenan sing tak maksud dudu demenan kuwi. Dudu kuwi Dudu demenan ono tegese. tegese Mas. Demenan dibagi menjadi 3 suku kata. 3 suku kata. Demenan. Demenan. Iki ana karepe dhewe. Ono karepe dhewe-dhewe. Saiki nak karepe De. Wong urip ning alam dina kudu duweni sifat de. Apa to iku de? apa? De sing dimaksud ya iku derma utawa sedekah. Kudune dermawan. Dermawan ora iso sedekah bondo, ora iso sedekah bondo, nek iso ya sedekah ilmu. Nah, nek ora sedekah ilmu ya sedekah Bojone ya aku. ya sedekah ya bermacam-macam sing penting iso digunani karo liyane. Maksudnya iki bojone kon makili. Eh. Nek ora iso ngayahi bojone sing makili. Betul. Ya tenaga barang ki mau. Tenaga. Ki mau dermawan. Saiki nak men. Apa to men? Apa to tegese men? Aja dadi menungso, dadi yo manungso. Lho kira padha piye Trit? Beda. Nek menungso kuwi apa? Manungso ya. Manungso iku manunggaling rasa. Manungso ki manunggaling rasa. Nah, Lah iku manungso. manungso. Lah nek menungso, Menungso iku kaya kowe terus. adek kaya aku to.
Apa to menungso kuwi? Menus kakek dosa yen ana wong ayu mbok lirik, mbok cawe. Lah vitamin nih. Masa yo tadi elek sing ngomong madak ngono ah. yo mulane aku tetep eling nang waspada niku tetep. Eling karo sing nang omah. Waspada ben ora konangan carane piye. Kok iso? Iku mau menungso. Men kuwi menungso. Lah saiki nan. Apa to tegese nang nduro becik aja nang nduro Allah. Mergane Mergo dunya kuwi sawahe akhirat. Nek nandur ning dunya apik, walah ning akhirat masuk surga. nak nandur becik lebu Warga nak nandure Allah. mlebu neraka. Nak nandur becik sing seneng Sing seneng Gusti Allah Subhanahu wa taala wa ta'ala. yo kok ana waktu ada banar barang. Bila Gusti Allah Lah nak sing tumindak Allah sing seneng balaken apa ki? syaitan. Balaku nek syaitan. Laku lima ora? Oh iya. Balaku berarti syaitan. Syaitan. Aku balane Setan. heeh. Berarti setane kowe. Kan? Kowe berarti setane. Kok aku? Lah kowe tak balaku to? Iya. Berarti kula balan setan ya Bu nggih. Kok di kanggo tidak lupaku soal demit ngono. Kok ngalani aku nek ngalani nek balane setan ta mongko balaku ya kowe. Iso. Iku mau nak tumindak becik sing seneng Gusti Allah. nak tumindak Allah sing seneng. Setan. Iki aku tak takon. Tak jawabi Mas Itu. Tenan ya jawab ya. Tak jawab. Saiki aku takon. Takonono. Tumindak apa sing sekirane Gusti Allah ki ya seneng, setan ya seneng. Gusti Allah Seneng, setan ya seneng. sedekah. Ah liru. Setan ra seneng, Setan ra seneng. Nyolong. Ah, Setan seneng pilih. setan seneng, Gusti Allah ra seneng. Demenan. Liru, Gusti Allah ra seneng, setan seneng. Tumindak apa sing Gusti Allah seneng tapi setan ora seneng. Tumindak apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Ayo setan yo seneng. Gusti Allah seneng, setan ya seneng, ya kuwi tumindak nulungi anake setan kecemplung sumur. Nulungi Anake setan kecemplung sumur. orang anak. Setan Anake setan. ya mesti setan nggak seneng kok anake buat nulungi. Pertanyaan mau tumindak apa